Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alal jannata lil muttaqin. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Allahu la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-malikul haqqul mubin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma wa rzuqni fahma. Bismillahirrahmanirrahim. Sing teng ngajeng mireng lho. Mireng. Apa di gede di sini, Pak? Gede banget. Mentok. Biasanya ngeri. Baru gede terus mentok nih. Taruh tengah aja, Pak Tri. Taruh tengah aja. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak dan Ibu, kita diberi kesempatan oleh Allah untuk bertolabul ilmi yang sekiranya adalah Allah janjikan pahala yang agung dalam tolabul ilmi. Mungkin hari ini banyak orang itu merasa tidak merdeka karena hutang. Banyak orang hari ini karena hutangnya dia seperti tidak bisa bahagia. Hari ini banyak orang gara-gara hutang pagi memulai hari itu dengan gali lubang tutup lubang. Banyak, Pak. Hari ini ada tanggungan-tanggungan, entah itu sertifikat BPKB milik sendiri atau pinjam milik orang, yang sedang ada rasa khawatir suatu saat tidak kembali. Banyak orang hari ini berada dalam posisi yang terancam, baik kehidupan sosialnya maupun ekonomi dan dirinya sendiri. Jangankan mikirkan akhirat dan surga, dia mikirkan kehidupan dunianya saja, dia sangat lelah, bahkan hampir putus asa. Banyak orang mencari jalan-jalan pintas. Ada sing neng kubur-kuburan gitu. Ono. Kuburan kita ini, kuburan kita orang ini. Bahkan ada yang datang ke kami itu dengan harapan dipinjemi uang. Bahkan mereka lupa, kalaupun kami pinjemi dan lunas, tidak menjamin mereka utang lagi. Iya, enggak utang lagi. Bagaimana kalau utang lagi? Kapan selesainya? Hari ini kita seperti berandai-andai membayangkan seandainya kita itu tidak punya utang, tidak punya cicilan, sertifikat BPKB aman, betapa bahagia hidup ini. Senajan mangane telon, senajan mangane sambal karo gereh misalnya, tetap enak, tetap bahagia, tetap nyaman karena tidak punya utang. Tapi gara-gara utang, rumah besar, mobil mewah itu seperti tidak punya efek apapun. Ono sing sindir iki.
Karena kebahagiaan, Pak, itu terletak bukan di harta. Kebahagiaan itu tidak ada di harta. Kita beranggapan harta melimpah otomatis bahagia. Tapi kenyataannya harta melimpah belum tentu bahagia. Hari ini banyak orang yang berimajinasi, membayangkan seandainya tidak punya utang, rasanya enak apa betul? Jenengan orang duwe utang, tapi omahe sederhana, mungkin durung ditembok, mungkin durung dicat, tapi ra duwe utang. Mobile mungkin orang mobil anyar, mungkin mobil tua, tapi nek orang duwe utang rasane nggih. Seandainya jenengan dina iki utange lunas kabeh, seneng apa mboten? Luwih milih endi? Sugih tapi utangnya akeh, kalih omahe sederhana ra duwe utang, milih pundi? Kemaruk. Hari ini kita berandai-andai, misalnya ra duwe utang, omah model piye lho tetep ayem tuh. Ning omah golek lawuh ra ketemu, ana ni sego karo lombok, digoreng dadi sego goreng. Enak ora utang. Pak diutang, coba nek diutang, sego goreng tukune tiga dalan bener 20.000, tetep ora enak. Momen tekan angkringan, tekan warung, jebule dep kolektor yang ning kono sisan. Langsung wae. Awake dhewe urip kok ora duwe utang misale lho nggih. Ning omah terus ora ana sego, ora ana lawuh misale. Terus tuku telo, singkong. Singkong saiki sekilo pinten? 5.000. Godhog sekilo niku akeh lho sekilo niku. Jenengan godhog rasa dikei bumbu, kei garam tok mboten napa-napa. Iku dipangan sak omah wareg kabeh. Murah 5.000 mangan kabeh niku. Kok engko sore ra ana duit maneh, ra ana sego maneh, mangan telo maneh ra mati. Saben dina mangan telo ora mati, tenang mawon. Paling-paling nek diceluk ya rada lambat. Kan mangan telo. Mengone rada suwe. Tapi asli urip niku iso bahagia nek jenengan niku mboten gadahi utang asli. Biyen duwe angen-angen utang ning bank supaya iso kerja. Soale sing iso menehi modal hanya bank. Nek ora ning bank ora duwe modal, nek ora duwe modal ora iso kerja. Riyen kan prinsipnya begitu kan? Tapi sekarang perhatikan, terbalik. Jenengan sibuk bekerja, hasilnya kanggo nutup walek mboten. Kapok mboten ngeten iki. Diapusi. Mereka berkata, wong sugih iku kudu kendel utang. Wong-wong sing sugih omahe gedhe mobile apik utange akeh. Milane jenengan pengen sugih kudu kendel utang. Usaha kok pengen gede kudu ning bank. Soale nek ning bank ra entuk modal, nek ra entuk modal ora tambah gede. Biyen do ngono. Itu gare jenengan barang palingan. Nek ora utang ra iso sugih, nek ora gelem utang ra bakal duwe, nek pengen duwe kudu kendel utang, ngoten sih? Nek ora utang ra bakal sugih. Saiki dicek jenengan pun utang napa dereng? Pun sugih napa dereng? Ngenteni apa? Jangan-jangan bukannya sugih tapi malah entek kabeh. Diapusi kaya ngono kaya do gelem. Apa ana ning Quran Gusti Allah janjeni aku Allah menehi sugih nek kowe utange akeh. Apa ana ngono kuwi? Lah kok do utang akeh jarene ben sugih. Jenengan utang niku ben jenengan utang itu demi harta apa demi swarga?
Jenengan utang iku demi harta apa demi swarga? Saiki hartane ndi? Diprank berarti jenengan. Maka perhatikan Pak, awake dhewe iku diapusi karo iblis. Nah iki udah gelem kabeh. Allah sang pemberi rizki, Gusti Allah sing bagi rizki, sing menehi sugih napa mboten sugih, ora tau lek teng Quran niku nek kendel utang riba bakal sugih niku mboten enten. Sing wonten sak walike yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqat. Allah akan menghancurkan riba, menyuburkan sedekah. Sing matur ngeten iki Gusti Allah sing ngatur rezeki. Jenengan kok berangkat riba, ajur kaya sing saniki dialami. Janjine Allah itu hak. Inna wa'dallahi haqqo. Sak temene janjine Allah niku mesti bener. Al-Qur'an niku firman Allah menyampaikan yamhaqullahu riba. Allah akan menghancurkan riba. Piye ora ajur jenengan diwenehi dhuwit, kudune tinggi anak bojo sing didhisikno malah bang. Soalnya kula nate mireng gaji namung numpang lewat. Nate mireng. Berarti sing dhisik iki bange apa bojone? Bange. Kula nate mireng bang iku nunggak rong sasi nek bingung golek utangan rono rene. Anake bayar STP nunggak 12 sasi lho biasae. Gak kualik ta iki jenenge. Ayo sing guyu ngrasake berarti. Lho iku keliru, mosok barang haram, barang kaya ngono malah jenengan dhisikake, sing wajib sing kudune jenengan dhisikake malah dikerekke. Iku keliru. Mila wajar nek Gusti Allah sang pembagi rezeki jenengan disempitke. Salah siji hikmah sempit rezeki, jenengan duwe tenaga kanggo ngaji. Coba nek ora sempit rezekine, cicilan jalan terus, lancar jaya ngaji. Paling kon ngaji ki nganu Ustaz, izin sakit. Sakit apa Pak? Panu izin iki lho, tapi komplikasi Ustaz. Kalian apa? Kadas. Tapi nek ada duwe disempitno rezekine, diparingi musibah, akhire do gelem ngaji, do gelem mlebu masjid, do gelem tangi bengi, muga-muga dengan musibah balik ning dalane Gusti Allah. Sudah terlalu jauh Pak jenengan melangkah. Sudah terlalu jauh jenengan tersesat di riba dan hutang. Coba saiki direngeng-rengeng. Islam ngajari utang apa ngajari menjauhi utang? Jenengan utangnya kanan apa gede? Agamane apa? Aneh toh? Gusti Allah ngongkon jenengan utang akeh apa ngongkon jenengan menjauhi utang? Utangnya akeh tapi toh? Rasulullah sing jenengan dereki ngajak jenengan utangnya akeh apa ngajak jenengan menjauhi utang? Tapi utangnya akeh toh? Sing jenengan dereki sinten? Sing jenengan contoh sinten? Para alim ulama nek ngendika teng podium Pak ora tau lek ngongkon jenengan utang akeh niku mboten nate. Sedaya agama Islam terutama mazhab apapun cabang apapun ulama model di mazhab apapun pasti mengajarkan rasa syukur atau qanaah. Jawane nerima ing pandu niku ajarane Islam. Ora tau lek Islam ngajari kon utang terus omahe KPR, kendaraane leasing, modale saka BRI misale lho nggih. Sampai perabotan ning omah iku lho utangan kabeh.
sampai koncone nawake dagangan iku pitakonane iso diutang ora yu. Ya Allah, ngono kok agamane Islam kok isin. Wong Islam sing bener iku senengane sedekah, iku wong Islam diajari para alim ulama, guru-guru padha ngajari jenengan diaturi kon seneng sedekah, ora malah seneng utang. Wis ngono utang kadang nilai jenenge kancane, jenenge wis entek kok. Nilai jaminane tanggane, jaminane wis dienggo kabeh. Lu sampai mertuane ini lu jaminannya tinggu. Nah begitu ora iso bayar bingung kowe. Nek dipecat dadi menantu juk pripun. Sing nglakoni yo kathah ngono. Awake dhewe wong Islam aturane wis lempeng Bu. Jenengan melu NU, melu Muhammadiyah, melu napa mawon mesti kabeh niku padha nek bab utang. Kita diminta menjauhi utang, tapi tiba-tiba dino iki wong Islam sing akeh niku sing gadah utang napa sing mboten gadah utang? Sing akeh sing gadah utang napa sing mboten gadah? Di luar sana Pak, sak ngertose jenengan sing utange akeh kalih sing mboten gadah utang, sing kathah sing pundi? Sing gadah hutang jenengan kok ngerti, kok ngertos, saking putih ngertos kok tahu dari mana? Kok tahu kalau di luar sana yang punya utang banyak? Taunya dari mana? Pelaku nih loh, termasuk pelaku nih. Niki fakta bahwa awake dhewe niku secara agama wis lempeng, aturane wis lempeng. Ning mbuh awake dhewe sing ndereki agama tiba-tiba keutange akeh, meneh-meneh kok riba. Padahal Rasulullah, Gusti Allah, syariat agama Islam termasuk para alim ulama ora ana sing ngajari ngejak jenengan akeh hutang apalagi riba. Maka hari ini jika terjadi perdebatan, memang ada Pak di luar sana perdebatan. Ono sing ngomong iku dudu riba, kuwi utang biasa. Saiki dina iki, wayah iki dilereni ora usah debat. Wis ngene mawon, wong Islam sing senengane utang lanjutkan, ora usah debat, terus ke mawon utang. Cicilane nek perlu sing akeh. Mati nggawa utang tanggungan dhewe. Mangke nek mara nek Gusti Allah mikul utang tanggung dhewe. Tapi kula matur, kula nyuwun, kula nasihati, aja ngejak-ngejak nek ancen seneng utang dienggo dhewe. Aja ngajari anak-anake, aja ngajari wong tuane, aja ngajari tangga teparo sak kanca kancane. Mesake nek wong Islam mati nggawa utang medeni. Kula nate mireng, nate maos tunggale hadis menawi jenengan nggih nate mireng. Ana wong mati kok nggawa utang, senajan matine syahid, ngerti mati syahid? Iku kabeh di ngapura Gusti Allah kejaba utang. Iku sing mati syahid, Pak. Lah pertanyaane jenengan kira-kira matine syahid apa malah mambu-mambu sangit? Wong sing cetha mati syahid mawon utang ora terus rampung. Apa meneh sing jenengan ra cetha matine. Wonten sahabat riyen, sahabat meninggal, Rasulullah diaturi keng nyolati. Boten purun, soalnya Rasulullah tanglet duwe utang napa mboten? Dijawab punya hutang ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah mendapati jawaban masih punya hutang, Rasulullah tidak mau mensolati sahabat karena sahabat itu mati membawa hutang. Misalnya jenengan, engkau adzan maghrib kira-kira umpamane jenengan meninggal, pecah, mati ora kudu nunggoni tuwa, mati ora kudu lara. Sing jenengan tinggal kene niku warisan apa utang?
Kira-kira makai maghrib jenengan pecah sesuai nih sesuai. Kira-kira sing jenengan tinggal ke makai maghrib niku utang apa warisan? Kok pede? Lu sahabat mati gawa utang Rasulullah ora gelem nyolati meneh jenengan sahabat dudu ulama bukan tabiin bukan kiai lho ora terus mati gawa utang kira-kira nek ana Rasulullah gelem nyolati jenengan kok pede utangnya akeh sithik-sithik utang. Iku agama Islam, tapi kita tersesat sudah terlalu jauh. Kita lepas dari syariat Islam sudah terlalu melenceng Pak hari ini. Guru-guru utang, malah senengane utang mawon. Ketemu kami itu pertanyaannya, "Lha jenengan kok Ustaz ora gelem ngeki utang tanpa riba kok? Utang maneh to?" Mbok pikirane ki mboten utang ngoten lho. Kabeh manusa niku iso urip tanpa utang. Jenengan nate mireng mboten? Manusa Pak, nek ora utang ora iso urip. Nate mireng niku. Nate mireng mboten? Ana wong ngomong, wong manusa wajane ancen utang Pak. Nek ora utang ora iso urip. Nate mireng? Nate mireng? Nate mireng napa nate ngomong? Oh. Kira nate ngomong. Ana tiyang sanjang nek ora utang ora iso urip. Kudune wong ngomong ngono ku isin. Delok cecek Pak, cecek iki ra ndek utang. Nyatane ya urip ngono kok. Mosok manusa iku urip kudu duwe utang. Nyatane cecek ya urip. Padahal pakanane nyamuk iku mabur, cecek ya ra iso mabur. Nyatane ya warak ra diutang ya urip kabeh ngono kok. Sebab cecek niku gumantung uripe ten ngene Gusti Allah ora gumantung ning utang. Beda karo jenengan. Iwak wader ning kali niku ora tau duwe utang. Nyatane ya urip ngoten kok. Mosok jenengan urip kudu duwe utang kalah karo wader. Bekicot kura-kura bukur kerang niku ora tau nggadekno omahe niku ora tau dingge urip mboten nate. Jenengan mireng ning bang gadekno omahe bekicot nate mireng. Tapi akeh lho omahe manusa digadekke. Dilelang sing dilelangke omahe bekicot apa omahe manusa? Sing dilelang ning bang niku omahe manusa apa omahe bekicot? Kadang lho omahe mertuane sing dilelang. Kenapa kok kaya ngono? Soale kabeh kewan niku urip gumantung ning Gusti Allah, awake dhewe manusa jebule gumantung teng kene utang. Itu pola pikir Pak itu namanya. Tersugesti. Kita tersugesti oleh diri kita sendiri dengan godaan iblis. Kalau nggak utang nggak bakal punya. Akhirnya sepanjang hidupnya seperti itu dia. Itu sugesti itu. Padahal kalau melihat seluruh hewan, mereka punya banyak kekurangan. Ada yang nggak punya tangan, jenengan punya tangan. Nyatanya mereka bisa makan, nggak kekurangan. Mereka nggak punya otak, bikin kayu jadi kursi, jenengan bisa. Bahkan bisa bikin handphone, motor, mobil, semua bikinan manusia. Hewan nggak bisa bikin seperti itu. Nyatanya makan, nyatanya ya nikmat saja hidupnya. Gak punya masalah dengan bank. Sebab seluruh hewan, seluruh makhluk hidupnya itu bergantung kepada Allah. Tapi kita manusia karena nafsu tidak bisa membedakan kebutuhan dengan keinginan, salah memperlakukan keinginan, diperlakukan seperti kebutuhan, maka tiba-tiba utangnya banyak. Maka hari ini
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hutang hari ini membuat orang terlalu jauh dari syariat agama Islam. Kami menghimbau, kami mengajak pada diri kami dan seluruh teman-teman semuanya, ayo kembali menjadi muslim yang benar, menjadi muslim yang tidak suka berhutang, menjauhi riba, menjadi muslim yang suka bersedekah dan menolong. Jangan menjadi muslim yang selalu merepotkan. Hari ini banyak orang muslim tapi hidupnya merepotkan orang lain. Ada temennya agak kaya dikit, punya rezeki banyak dikit, ditembung utang. Begitu dikasih utang nggak bisa mengembalikan. Itu namanya merepotkan atau membantu orang lain? Merepotkan. Ada yang seperti itu? Oke. Dititipi kas, boh kas RT, boh kas masjid, atau kas pengajian, itu bendahara, duit rata wono, ning diutang, wayai RT butuh, wayai do butuh, orang no duite, wong Islam kok ngerepotno, kudune wong Islam itu malah nambahi kas, aja malah nyudo kas, ono masjid kok dibangun, bantu, ono anak yatim putus sekolah, bantu. Ono tiyang sepuh boten gadah putra ora iso maem bantu, iku wong Islam. Wong Islam kok senengane ngrepotno, aneh niku. Kudune awake dhewe kembali ke fitrah kita sebagai muslim, sebagai makhluk yang Allah banggakan, yang meminta kita atau mengajarkan kepada seluruh umat untuk mengajak kepada kebaikan dan mencegah pada keburukan. Beramar ma'ruf nahi mungkar, iku awake dhewe muslim. Sehingga muga-muga kita menjauhi hutang dan kembali menjadi muslim yang ahli sedekah. Buron nggih. Hari ini kita sudah terlalu jauh melangkah, Pak. Sudah terlalu jauh tersesat. Contoh maneh supaya jenengan paham tersesat apa mboten. Kula tak tanglet jawab apa ana nggih. Ganjaran kalih duit milih pundi? Tak baleni. Wis saiki dipikir senemenan, dipikir. Ganjaran, pahala, kalih duit, uang, pilih mana? Apa istikharah yen Allah? Wes ngene, sebagai muslim, mawon, sebagai muslim, sebagai wong Islam, nek ana pahala dengan uang pilih mana? Pahala. Oh, nek sebagai muslim yang dipilih pahala. Sebenarnya iku nggih. Jenengan, misalnya ana pahala sama uang yang dipilih mana? Oh. Sing bener itu sing pundi? Ana pahala dengan uang, yang bener itu harusnya milih yang mana? Oh, itu yang bener. Berarti kalau jenengan milih uang bener apa salah? Jenengan milih uang atau pahala? Misale niki ngaji thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim wa muslimatin. Ngaji thalabul ilmi seperti ini dapatnya pahala bukan uang. Dapatnya pahala. Jenengan pahalanya besar karena fardhatun maknanya wajib banget. Berarti nek wajib banget ganjarannya lebih besar daripada ibadah-ibadah sunnah. Tahajud, duha, baca Al-Quran itu kalah pahalanya dengan bertolabul ilmi. Jenengan ngaji ini pahalanya besar dan agung, Pak. Saiki tak tawari, sapa sing pengen mulih rasa ngaji, tak sangoni 5 yuta. Kira-kira saya mulai berapa orang? Padahal gak ketok duite lho. Ana ketok gak meriang lho. Berarti uang sama pahala pilih mana?
Kula tak tanglet. Pelacur, nek ana pilihan, pahala sama uang pilih mana? Pelacur. Nek ana pilihan, pahala dan uang pilih mana? Pelacur. Ana pelacur. Karena nggak mendalami, belum pernah jadi pelacur. Kalau ada pelacur, dia dihadapkan pada pilihan pahala dengan uang. Pilih mana? Uang. Nyatanya jadi pelacur toh. Ada copet. Kalau ada pilihan pahala dengan uang, pilih mana? Uang. Karena dia copet toh. Kalau jenengan milih uang, berarti kelasnya jenengan podo kalau pelacur, podo kalau copet. Podo-podo sing dipilih uang. Mosok ngaji kok podo rano bedane. Yo isen tak karo mereka. Pelacur menurut dia kalau ada uang dan ini aja. Pelacur itu luwih penting duit apa luwih penting halale? Duit ora penting halal to nggih? Copet itu sing penting duit apa sing penting halale? Sing penting duit, gak penting halal. Maka jika jenengan omahe KPR, kendaraan leasing, utangi bank akeh ora peduli halal haram, jenengan sama dengan mereka. Ora peduli halal haram, sing penting entuk duit. Padha boten? Kita tersesat sudah terlalu jauh. Kembali. Di jalan Allah tidak pernah dikatakan begitu. Kita harus menjauhi yang haram. Allah dan Rasulullah, para alim ulama mengajarkan kepada kita sithik ora apa-apa sing penting halal. Aja kaya pelacur sing penting akeh, sing penting beras, sing penting duit, ora penting halal haram. Cara rezeki akeh, banyak, kalih berkah, lebih penting yang berkah atau lebih penting yang banyak? Karena ada uang banyak. Nek cara pilihannya tenan. Ada uang 1 juta dibanding uang 500.000. Cara jenengan pilih yang mana? 1 juta sama 500.000, pilih mana? 1 juta. Delok jenengan orientasinya pada jumlah kan? Jenengan nggak tanya dulu kan mana yang berkah? Perhatikan itu. Ternyata selama ini kita tahu rezeki itu yang penting berkahnya bukan jumlahnya, tapi prakteknya yang kita tuju hanya jumlah, nggak peduli dengan berkah. Padahal kalau berkah, meskipun jumlahnya sedikit, insya Allah menjadikan cukup. Tapi kalau tidak berkah, lihat mereka. Gaji PNS 4 juta rupiah per bulan, banyak itu harusnya. Dapat sertifikasi, dapat gaji ke-13, bahkan ada THR. Nyatanya kurang, gaji minus. Kenapa? Karena rezeki itu nggak penting jumlahnya, yang penting berkah. Mereka ada juga sahabat kami, mereka itu kerja di kapal pesiar, gajinya 15 juta rupiah. Banyak apa sedikit? Tapi kurang. Karena tidak berkah, utangnya cicilane mencapai 20, hampir 21 juta min. Wujud barang yang dia dapatkan hanya rumah 1, itu pun belum ada atapnya. Durung tinggal orang atapnya. Ada lagi di sini Jogja juga, beliau punya pendapatan itu 25 juta sebulan. Banyak apa sedikit? Tapi kurang bagi beliau karena cicilannya yang tadinya di bawah 10 juta naik secara perlahan, sekarang sudah mencapai 40 jutaan per bulan. Gara-gara beberapa rentenir dia dekati. Gaji 45 juta rupiah per bulan. Cara jenengan Pak, diapakno duite? Gaji 45 juta sebulan buat apa?
Jeng. Oh, pantes udah jenis sithik. Niate nggo jeng. 45 juta per bulan banyak apa sedikit? Tapi kurang bagi beliau. Beliau kerja di BPR jadi direktur, Pak. Tapi ketika beliau menyadari riba haram, dia kemudian keluar dari perusahaannya, dia resign. Semua harta yang dia miliki dia jual untuk menutupi hutang-hutangnya beliau. Semua sudah terjual, tapi masih ada hutang 700 juta. Lah gajinya kemana ya? Masa semua udah dijual masih ada hutang 700 juta? Beliau mengeluh ke saya juga bingung. Tapi jawaban kami adalah karena rezeki itu tidak penting jumlahnya, yang penting adalah berkah. Karena ada orang tuh pendapatannya hanya 2 juta ke bawah, tapi setiap hari Jumat iso nyemplungi kotak masjid, mungkin di bawah 2 juta rupiah, tonggone mantu ngancani pakai tangga wewedan, sedekah itu tenaga. Tapi wong sugih nek ana mantu dadi mandor. Ini bar pas tindakane malah mulai nek ra dituruti nesu wong sugih kok. Coba nek model awake dhewe ora dite ora di apa, bantu aku ngantek keringetan grobyos wis serami-serami piye. Wong sugih ora. Mila Bapak Ibu, ayo kita kembali ke fitrah kita sebagai umat Islam, Muslim, duwe Gusti Allah, duwe tatanan, duwe aturan, ayo kembali. Sing haram tinggalke, sing halal ayo dilakoni. Riba tinggalkan, utang ayo dilunasi. Hari ini kita bicara piye caranya lunas. Karena hari ini banyak orang yang tersesat. Mereka itu menganggap uang itu lebih utama daripada pahala. Padahal tahu enggak? Gara-gara pahala itu usaha jenengan jadi lancar. Gara-gara pahala yang banyak, orderan jenengan tidak berhenti. Gara-gara pahala, badan jenengan sehat sehingga nggak perlu biaya kesehatan. Gara-gara pahala itu, anak-anak manut solih-solihah, nggak perlu ada yang narkoba segala. Gara-gara pahala itu, jenengan bisa mendapatkan surga. Sehingga dengan pahala, jenengan bisa mendapatkan semuanya, termasuk uang. Jenengan kerja 1 jam bisa mengalahkan kerja 8 jam gara-gara pahalanya maksimal. Tapi hari ini orang enggak, nih yang dipilih bukan pahala tapi uangnya. Coba nih ono pilihan ngeten. Misale ono pilihan ya. Ono wedhus karo manusa. Suket sekilo, kalih emas sekilo. Nek cara wedhus yang dipilih emas apa sukete? Suket. Nek manusa sing dipilih emas apa suket? Emas. Soalnya emas nek pengen suket didol dadi pirang-pirang truk Bu, emas kilo. Nek wedhus ora paham, wancen emas digo apa dipangan ra iso, ya suket sing iso. Kan ngoten ta nggih? Karena wedhus ora ngerti manfaate emas. Menusa jane lho iki ana pilihan duit kali ganjaran sing iso nekake duit, iso nekake kesehatan, iso nekake anak-anak salehah, iso nekake swarga. Nek cara jenengan sing dipilih ganjaran apa duit? Nek jenengan milih duit berarti jenengan padha karo wedhus. Mosok derajate wedhus jenengan. Jadi saat ini dipadangke pikirane jenengan kerja itu ora salah, Pak. Tapi nih jenengan nyacati aturane Gusti Allah, aturan-aturane jenengan terabas, kerja jungkir walik, donya dikejar, donya ora kecandak malah utange akeh. Aja kok swarga. Donya ora kecandak. Nek wong Jawa riyen sanjange ben gampang ben ringkes, nek jenengan goleki sapi bakal diwenehi tali otomatis. Tapi nek jenengan sing digoleki kok tali ora bakal entuk sapi. Logikane. Sapi regane larang. Jenengan kok tuku sapi sing dodol sapi ngerti. Nek sapi ora ditali, akhirnya gegar-gegar merusak sembarangan. Akhirnya sing dodol sapi paham dikei bonus tali gadung supaya sapi ini terkendali.
Tapi nek jenengan tuku tali ora bakal diwenehi sapi sebab regane sapi luwih larang tinimbang tali. Jenengan kok golek swarga sing digoleki akhirat, sing digoleki Gusti Allah, sing digoleki ridane Gusti Allah. Gusti Allah ngerti isane mlebu swarga butuh sedekah, ning donya dikai tali, dikai rezeki kanggo sedekah. Akhirnya kerja berarti ora tombo. Gusti Allah paham sing duwe sapi, sing duwe akhirat, ning akhirat ning swarga iku butuh salat, butuh kesehatan, sehingga ning donya jenengan dikai kesehatan ben iso salat ning masjid, ora dikai lara. Akhirnya jenengan goleki akhirat, goleki swarga, donya diparingi Gusti Allah karena sing duwe sapi ngerti butuh tali, butuh donya. Tapi nek jenengan golek donya iki lho. Esok-esok sing digoleki donya, nganti awan sing digoleki ya isih donya, nganti bengi ya mikir donya, donya ora kecandha, aja kok akhirate. Donyane ora kecandha, utange akeh. Bahkan nek dipikir-pikir, utangnya jenengan niku goro-goro kerja. Bisa jadi begitu loh, Pak. Jenengan coba mikir sedherek. Jenengan duwe utang saiki dicek, iku sebab jenengan makam apa sebab jenengan kerja? Sebab jenengan kerja sing oke. Jenengan ngejar donya ngejar tali, aja kok sapi. Taline lho bedel, tinggi bayar listrik lho bingung. Tinggi bayar SPP-ne anak lho bingung. Aja kok ngomong sapi, aja kok ngomong akhirat. Ngomong donya itu ora kecanda. Lha ngono diterusno nganti kapan? Ini bukti bahwa iblis itu ada, sehingga panjenengan kula kaya bodoh seperti makhluk yang tidak berakal, seolah-olah makhluk yang tidak beriman kepada Allah. Makanya lawan dia. Jenengan itu terlalu cerdas untuk iblis, jenengan terlalu berakal untuk dia. Jenengan tidak pernah diminta untuk banyak hutang, jenengan tidak pernah diminta untuk bermegah-megahan di dunia ini. Jenengan diparingi ngertos kali Gusti Allah sang pencipta kita. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Jenengan disanjani, jenengan digawe supaya jenengan ibadah, ora tinggi numpuk-numpuk dunya. Tapi sing dilakoni esuk-esuk jenengan ibadah apa malah mikir dunya? Jenengan awan-awan kesel sebab ibadah apa sebab golek dunya? Jenengan bengi kelok sirane mikir dunya apa mikir ibadah? Padahal jenengan digawe niku kan ibadah. Tapi nek jenengan malah golek dunya lara awake, Pak. Contoh, jenengan tuku mobil gunane ditumpaki, iki tujuane digawe. Lah kok men dipajang tok. Ora digawe apa-apa nggih pajangan. Ya ora ana manfaate larang regane. Nek nggih pajangan ora perlu ana mesin ana sembarangane. Kebine tok wis cukup. Tapi karena jenengan salah menempatkan pada manfaat yang seharusnya, sengsara jenengan. Jenengan digawe kali Gusti Allah kon ibadah, malah golek donya numpuk-numpuk donya, delok donya ora kecanda, akhirat mbuh. Mila sakniki bali jenengan dadi manusa sing bener, jenengan dhisike ibadah, dhisike ganjaran, dhisike Gusti Allah, donya ngintil. Sebab sing duwe akhirat ngerti jenengan butuh donya. Pun nggih, sakniki kita bicara solusi. Piye carane utange lunas? Carane pripun? Potok ngono ya langsung rampung. Berarti langsung diteruske nggih, mun ngertos nggih. Tapi nggih bener, utang supaya lunas kudu dari nyara salah sebenarnya. Tapi kok durung lunas, kok durung dibayar kenapa? Dibayar gitu. Kuwi masalahe. Masalahe ora duwe duit. Masalahnya itu sih, misalnya jenengan mangke gadah harta punya uang, utangnya lunas, wajar betul? Akalnya masuk ya? Berarti kita sekarang fokus piye carane duit toh? Kami beritahukan.
Tapi sak diringi niku tak janji sih. Mangkene iso untuk duit. Gusti Allah kok maringi duit nggih lunasi utang. Gusti Allah paringi rezeki ingkang lapang. Tolong tinggi ngurangi utang, ojo tinggi nambah utang. Purun apa mboten? Kami beritahukan jalannya. Neng Gusti Allah, bil Gusti Allah purun maringi jenengan lapang rezeki nggih bayar utang. Tapi tak janji sih, nang kene di duit Gusti Allah maringi ojo tinggi nambah utang, tapi tinggi nyudo utang. Setuju nggih? Tapi ono lho Pak, sing nambah utang. Contohnya, entuk bonus saka kantor, Gusti Allah maringi bonus 3 juta. Tinggi DP motor, nambah utang apa ngurangi utang? Kelakuan sapa ngono? Sing kelakuan ngono ki sapa? Untuk warisan 40 juta, tinggi DP mobil, nambah utang apa ngurangi utang? Sing kelakuan apa sinten? Berarti mangke dirubah. Mangke nek punya uang ojo tinggi nambah utang, tapi tinggi nyudo utang. Setuju nggih? Temenan lho niki. Kok malah utang tambah jeruk. Soalnya Pak, perhatikan nggih, wong sing duwite akeh, gajiane tertib, PNS lan sapi itu malah utangnya akeh. Delok. Wong sing utangnya akeh bukan salah di duit, justru sing duwite tertib. Aneh toh? Makanya ini, karena prinsipnya jenengan, nek duwe utang bukan nggih ngurangi utang, tapi tinggi nambah utang masalahnya. Jadi saat ini dijanji saat dunia ketemu dalane, mangke nek gadah uang, punya uang, Allah kasih rezeki, tinggi nyudo utang. Setuju nggih? Pohon saat ini dalane. Nek jenengan butuh duit, tinggi bayar utang. Kedai kula panjenengan sedaya marane teng kene Gusti Allah. Gusti Allah niku wonten apa mboten? Kok ngertos ketemu teng pundi? Gusti Allah wonten apa mboten? Kok ngertos? Syahadati asyhadu an la ilaha illallah. Maknane napa? Asyhadu maknane napa? Kok bersaksi jenengan delok kok. Jenengan temenan bersaksi. Piye carane jenengan bersaksi? Jenengan yakin bersaksi? Ini pun caranya bersaksi. Iki syahadat iki piye ceritane niki? Islamnya kapan jadi? Syahadat asyhadu itu maknanya memang bersaksi Pak, tapi bersaksi itu orang kudu delok. Bersaksi bisa dengan cara lain di luar melihat. Contoh, kula bersaksi Pak Tri pakai parfum misalnya. Napa kula delok parfum nih? Boten, sing bersaksi nyirungi kula. Soalnya kula mambu. Berarti bersaksi tidak selamanya pakai mata, bisa pakai hidung. Terus meneh bersaksi pakai yang lain. Kang mau bengi arep bodo kae mercon ning omahku akeh tenan dar kuwi aku tak tinggal turu wae ning jero kamar. Apakah dia bersaksi ada mercon? Ya. Apakah dengan matanya? Tidak, dia tidak melihat. Apakah dengan baunya? Enggak. Tapi dengan apa? Telinganya mendengarkan. Berarti bersaksi tidak selamanya pakai mata, tidak selamanya pakai hidung, tidak selamanya pakai telinga. Kalau siji meneh Pak alat bersaksi yang tidak pakai ketiganya. Contoh, jenengan delok HP, iku ana sing gawe napa mboten? Mripatin jenengan delok sing gawe sapa? Hidungnya jenengan mencium bau yang membuat, atau mungkin telinga jenengan mendengar pada saat dibuat? Kenapa jenengan yakin sekali bahwa HP ada yang membuat? Itu loh Pak, hati dan akal kita berkolaborasi dengan melihat barang ciptaan, kita melihat adanya sang pencipta. Sekarang kuku jenengan, yang menciptakan kuku ini jenengan atau Allah? Jenengan aja mungkin nggak tahu toh kenapa ada kuku segala.
Coba golek tangane jenengan rak dikai kuku, arep dondom-dondom piye? Ayo piye nek dondom-dondom? Jenengan sikil ora dikai kuku, coba ning sandung piye? Gak mlonyot kabeh. Untung dikai kuku, untung ana kuku jenengan beraktivitas lancar. Ora tau mikir to jenengan? Rambut tambah suwe tambah dawa, kuku tambah suwe tambah dawa, tapi tidak semua bagian tubuh tambah suwe tambah dawa. Tidak semua nyatanya bener kok. Lho untune jenengan iki lho tambah suwe tambah dawa. Coba nek untune jenengan gondrong kabeh. Arep mangan kacang lak mikir carane mangan piye. Aja kok mikir mangan, ngomong apa lho ra iso? Apa? Kalangan umum. Lho sing gawe jenengan nek rak Gusti Allah niku sinten? Sing gawe HP kali sing gawe jenengan canggih, sing gawe jenengan HP iso dinalar. Nek banyu ketemu banyu, nek ketemu ana irunge iso mbedakno rambu, ana mripate bisa mbedakno warna ijo, abang, kuning. Lho iso kaya ngono sing gawe nerak canggih iku sapa? Wit-witan tukul ana godhonge cilik, ana godhonge gedhe, ijo pun ana, kuning ana, abang iku lho nten. Sampai ana sing diarani sing bolong apa jenenge? Janda bolong. Iki jeneng kaya aneh-aneh. Janda pancen bolong lho ya. Lho iso lho bu godhong iso bolong tengahe nerak Gusti Allah sinten? Kembange warna-warni, ana sing wangi, ana sing mambu, ana sing ra mambu. Wohe ngono, ana sing manis, ana sing pahit, ana sing ra ono rasane. Lho Gusti Allah sing gawe niku. Jenengan tak mikir mboten, ana pulau yang tengah laut Pak, samudra terpencil. Lah kok itu akeh hutan belantara kewane akeh. Ngirime kapan? Tukule saka ndi? Pada adok kene. Ngono ku lengkap to mriko, lemu-lemu malah. Sing ning kene kucinge kuru-kuru. Lah niku ono kucinge garang-garang pengalaman. Berarti Gusti Allah niku wonten apa mboten wonten? Berarti kita bersaksi bahwa Allah ada karena kita menyaksikan ciptaannya. Betul nggih? Tidak perlu melihat dia, kita yakin bahwa dia ada karena ada ciptaannya. Setuju? Berarti Allah ada atau tidak? Allah tidak hanya ada, dia maha kuasa. Benar atau tidak? Berarti Allah itu ada juga maha kuasa. Betul? Sudah tahu atau baru tahu ini? Sudah tahu. Sudah lama tahunya? Jenengan kemarin kalau butuh uang, datangnya ke Allah atau ke bank? Katanya sudah tahu. Hah? Jenengan kemarin kalau butuh uang, datangnya ke Allah atau ke bank? Kenapa? Tidak tahu atau tidak yakin? Tidak tahu atau tidak yakin? Tidak ingat. Tidak ingat. Semaput lagi. Lho nek awake dhewe ngomong tidak yakin, awake dhewe ngaku beriman apa mboten? Jenengan beriman apa mboten? Lho maknane iman iku lak yakin. Iman jenengan di mana? Mila sakniki ayo kembali ke fitrah kita sebagai makhluk yang beriman dan berakal, Bu. Jenengan butuh duit dibayar utang, oke. Piro to sing jenengan butuhno? Tulis. Mangke dalu jenengan tangi jam 12 bengi, tekani subuh ampun tilem. Melekan. Nonton bal-balan Pak, tunggale niku malah. Yo jam 12 tekani subuh yo ora bal-balan kok, Dul. Yo ibadah iku sing penting, bal-balan iku ono piala dunia tak kancani. Jam 12 dalu tekani subuh jenengan melekan ibadah sing tekun, iso salat. Iso solawatan, iso zikir, iso maca Quran, tekani subuhan pun tidak. Mangkene rampung wayah tarhim ajeng sholat subuh, ajeng adzan, jenengan tutup serangkaian ibadah dengan kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kula nyembah ten panjenengan Gusti, kula nyuwun pitulungan ugi ten panjenengan. Kula nyuwun tulung Gusti, kula gadah utang ajeng pengin lunasi 300 juta misalnya. Karena ada Pak di luar sana
Wingi butuh 15 juta karena banknya sudah ACC hapus bunga, diberikan waktu 7 hari. Beliau ngeblank uang dari mana? Akhirnya tirakatan jam 12 tekani subuh ibadah. Hari ke-7 jam 1 siang lunas, tidak jual aset, tidak utang. Ono malih sing ngadepken kula, piyambake punya hutang di bank, di ACC tanggal 20 bulan depan harus melunasi, nilainya 30-an juta rupiah. Ngeblank duit dari mana? Tirakatan jam 12 sampai subuh dia mencoba mendekat ke Allah, tanggal 12 lunas. Lagi ada yang diberikan waktu hanya 1 bulan 300 juta rupiah, nyatanya 3 pekan dia bisa melunasinya tanpa hutang, tanpa jual aset, tanpa kerja. Bisa Gusti Allah. Wongnya ana kabeh niki. Ana mana sing duwe utang 550 juta, 550 juta rupiah. Piyambake bisa melunasinya tanpa jual aset, tanpa kerja, dan tanpa utang. Sertifikatnya sudah keluar dari BRI tanpa bunga. Kalau Allah yang sudah menghendaki, semua jadi mungkin. Jenengan si ragu, keraguan jenengan di Gusti Allah itu menghalangi doa panjenengan sendiri. Karena Allah sebagaimana prasangka hambanya, Allah sebagaimana prasangka kita, Pak. Coba saya tak tekoni, jenengan ragu ora dites mawon, tak tekoni mesti ngabusi soalnya. Tak tes mawon. Jam 12 tekan subuh ibadah tegun. Abot apa enteng? Abot apa enteng? Abot. Misale ngeten mripun. Jenengan kula suwun mangke dalu jam 12 tangi tekan subuh ampun tilem ibadah. Nek rampung tak paringi atau 500 juta. Abot apa enteng? Kok berubah? Sing bener sing ndi iki? Sadonya abot apa enteng janjane? Maka perhatikan, kenapa terlihat berat? Karena jenengan ragu kali Gusti Allah to. Nek kula sing maringi jenengan ora ragu to. Dadi enteng mboten? Tapi karena jenengan berharap ke Allah dan ragu Dia memberi, maka menjadi berat. Lah ngoten sih. Maka itu kadar keimanan kita, Pak, konangan. Dan keraguan jenengan ke Allah itulah yang selama ini menghalangi doa-doa jenengan sendiri. Gampang soalnya. Dongo bar kuwi apa ya iso duit sebar ke langit. Apa ya ana duit sak koper tibake ke langit. Mila Bapak Ibu, awake dhewe nek iso saiki nyedak nang Gusti, karena dengan cara Allah utang jenengan berapapun bisa lunas. Dengan pertolongan Allah serumit apapun bisa jadi sederhana. Itulah Allah, Dia Maha Kuasa. Selama ini jenengan jauh meninggalkan Dia, padahal Dia mengundang, berdoalah, berdoalah. Ud'uni fastajib lakum, fadhkuruni adhkurkum. Wis bolak-balik Gusti Allah ngandani ning ora gelem. Bahkan Allah sak ora-orane nek ora gelem donga, ora gelem eling, sak ora-orane la in syakartum la azidannakum. Sak ora-orane do syukur engko tak tambahi, ora sandung ora masalah. Tapi ora gelem bandel kabeh. Aja kok syukur, aja kok donga. Gusti Allah lali. Dia mengatakan kita bisa. Bisa apa, Kang? Lunas utang bisa. Bisa apa? Nyatane utangnya akeh kok bisa. Jangan pernah katakan saya bisa, tapi katakan saya bersama Allah bisa. Milo jam 12 bengi tekan subuh dikulinake. Marane Gusti Allah dikataake. Salat 5 waktu nganggo jamaah, saben entuk rezeki saking Gusti Allah sebagai bentuk rasa syukur, sedekahke sebagian. Jenengan parak nang Gusti Allah, salate bener, sedekahe dines tangi bengine apa? Semangat, jenengan insyaallah mendapati Allah itu ada dan Dia Maha Kuasa. Purun mboten? Tangi bengi purun mboten? Iya. Temenan. Nek ana pertanyaan iki pungkasane mawon. Ana sing taklet ngeten. Pak, Allah itu kan Maha pendengar.
Kenapa nggak hanya berdoa saja? Kenapa harus bangun malam segala? Benar Pak Bu, Allah itu maha mendengar. Cuman kita harus tahu diri. Yo nek jenengan nabi, jenengan wali, jenengan cedhak nang Gusti Allah ngene dadi. Lah jenengan sapa? Cara anak, cara bocah kok nurut, apa-apa dituruti wong bocah nurut kok diceluk. Lah mriki, nggih. Nurut, ngene iki tase sowek, itu mbas kertas. Sendale kok kecilikan digedhekke karo wong tuane itu kok sing anyar, nurut. Jenengan diundang Gusti Allah jam 12. Hayya 'alas shalah. Tekane jam pira? Iku lak padha karo pangking nggih, ngono ta karo. Yo tak teko kadang ana salat teko bareng kok. Tekane Idul Fitri apa Idul Adha tok, ngene mentolo njaluk sarung anyar. Nek kono para nabi, para wali, para ulama mungkin dekat sama Allah Pak ngene tok dadi lah awake dhewe sapa? Ana sahabat koncone dicokot kula, berbisa diwaca ke sahabat, hadise lak ngoten to, populer niku. Wacake Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Sebul waras sing maca Fatihah sahabat. Coba jenengan koncone ana sing cokot kula. Berbisa jenengan terus kemaki. Tenang. Aku ngerti hadise. Ngerti aku carane. Waca Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Sebul waras. Wah, bape sing mubar. Malah tambah semaput ya gara-gara membuat bape jenengan. Lho beda bacaane padha sing maca wonge dhewe kasihate beda. Nabi ana pedang ning gulu, sapa sing nglindungi kowe ya Muhammad? Nabi Muhammad jawab, Allah. Pedange logor Pak, diwale kalih Nabi Muhammad sing ngomong Allah Nabi. Coba jenengan bengi-bengi ana rampok ning omah, dikongkon dudono belange emase belati wis ning gulu. Sapa sing nulung kowe belati wis ning gulu? Allah ngono. Ayo cempreng lho. Beda kana ndek kene beda, kudu sadar diri. Tangi bengi. Contoh meneh, jenengan pengen sugih napa mboten? Pengen sugih napa mboten? Tapi ana sing ora pengen sugih. Tak kandhani jenengan. Yen ana jenenge sahabat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Beliau diberitahu oleh Nabi Muhammad bahwa beliau nanti masuk surga terlambat, paling belakang karena kekayaannya. Nabi Muhammad memberitahu besok yang masuk surga paling cepat adalah orang-orang yang fakir, orang-orang yang miskin, karena hisabnya ringan. Sedangkan mereka yang kaya raya, hisabnya panjang. Dari mana uangmu digunakan untuk apa hartamu? Panjang. Sehingga meskipun masuk surga, hisabnya panjang. Seorang sahabat Abdurrahman bin Auf mendengar itu langsung pengen miskin. Kurma bosok ditumbasi kabeh. Tujuannya supaya miskin karena mendengar itu loh sahabat derajat imane kuat. Ndonga nyebul waras tenan. Nah jenengan saiki pengen sugih mboten? Saiki tak kandhani Nabi Muhammad sanjang besok sing mlebu swarga paling cepet sing fakir sing miskin. Saiki aku takon, saiki pengen miskin pengen fakir apa tetep pengen sugih? Sugih sepramal. Beda to? Ora mengaku padha lho. Urusan hisab urusan buri ustaz ngono to paling ya. Yo nek ana langsung sebar duit pengen miskin, soalnya pengen mlebu swarga, yakin dengan swarga itu ada. Jenengan kan ora ta? Tetep pengen sugih, ora peduli yo. Nah karena iman kita beda, sadaro. Yo nek ana donga sak donga jenengan gelem nglakoni tangi bengi, kaya ana wong telu ning gone guwa niku lho. Ndeke ning jero guwa ana kegogrokan, bahasa sing kegogrokan lho. Ana watu jatuh menutupi gua, didorong nggak bisa, 3 orang nggak mampu. Ketiga-tiganya berwasilah dengan amalnya. 1 punya amal, 2 punya amal, 3 punya amal, batu tergeser mereka keluar selamat. Mereka berwasilah dengan
amal jenengan berwasilah dengan jam 12 sampai subuh, minta kepada Allah supaya lunas utangnya, berapapun itu, seberat apapun batu yang jenengan geser, seberat apapun utang yang jenengan tanggung, wasilah amal itu berguna buat panjenengan. Ojo ra duwe amal, Gusti nyuwun utang lunas Gusti 500 juta. Amal yang mana yang kamu ajukan? Yang itu loh Gusti, yang sholat zuhur mepet asar itu. Keren ning di. Dasar keren. Niku kula suwun bareng-bareng mangke kembali ke fitrah kita sebagai manusia. Kita adalah hamba Allah yang beriman. Kita adalah hamba Allah yang berakal. Kembalilah. Lawan iblis, hadapi dia. Terabas, akal jenengan jangan jadi bodoh, iman jenengan jangan jadi tumpul. Bareng-bareng kita bersama di sini berkomunitas, ada urusan utang dan riba kami bantu. Tenang, kami gak minta bayaran. Jenengan mau nego sama bank kami bantu. Bagaimana cara menggagalkan lelang kami bantu. Bagaimana cara membuat mereka tidak galak lagi kami bantu. Kami berikan cara-caranya. Bagaimana cara bisa mencicil tanpa bunga sesuai dengan kemampuan jenengan kami akan bantu negokan. Semua itu tidak ada biaya sama sekali. Tapi jenengan kudu gelem nyedak nang Gusti Allah. Nek ora gelem kula ora iso bantu. Ngoten nggih, kurang lebihnya mohon maaf dan mudah-mudahan memberikan manfaat. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.